istri tuku terasi. Lu ngamangkat maring pasar ora bali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Walhamdulillahirabbil alhamdulillah. Bismillah alhamdulillah.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man azzama maulidi kuntu safi'an lahu yawmal qiyamah wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah Allahumma Allahumma ya rabbal amma ma'ad hadratal muhtaram wal mukaram warali ulama para kiai alladzina hum rasadul anbiya ingkang tansah kula hormati Mbah Yai Baidowi ingkang tansah kula hormati Mbah Kaji Darmo lan sedaya para bapak haji bu hajah lan sedaya calon-calon haji calon hajah Allahumma ingkang tansah kula hormati keluarga besar saking para kompinca saking keluarga besar desa Glempang Pasir Bapak Kepala Desa ingkang hadir ingkang tansah kula hormati Pak Lurah adalah sedaya perangkatipun segenap pamong prajanipun Bapak Lurah adalah perangkat semua perangkat kabeh perangkat seluruh perangkat dan seperangkat seperangkat alat sholat dibayar ingkang tansah kula hormati keluarga besar saking ranting Glempang Pasir Dewan Suriah dan Fitiah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IPBNU ingkang tansah kula tresnani ingkang tansah kula hormati keluarga besar Bapak Jemaji Ibu Sri Suyatmi keluarga besar Bapak Jemaji kalian Ibu Sri Suyatmi kanti dalam rangka tasyakur putri saking Pak Jemaji nenggih Mbak Nur Mustika Sari binti Pak Jemaji kalian Mas Diki Tri Subekti bin Sari Wibowo ingkang sampun palakrama menika tanggal 19 Juni 2020 semoga-moga tambah keluarga sakinah mawaddah warahmah anak-anak ingkang soleh soleha Allahumma kanti hajat dan tujuanipun Pak Jemaji kagungan pangandikan tegese duwe nat kalimate kepripun Pak Jemaji wau kula matur kula tanglet pripun Pak Jemaji ngaten Pak Ulin undange Pak Pak Ulin ning ora masalah arep Pak arep ba ora masalah lik Mas Ulin nggih pripun Pak Pak Jemaji kula riyin nalikanipun nyong duwe anak wadon sing urung payu mbojo tenang saja yang namanya titel jomblo pasti akan berakhir nek ora berakhir nang pelaminan ya paling nang kuburan apabila anakku wadon gusti marengaken wong tugas wong tua diantaranya adalah ayyuzawi jahu ida adroka nikahaken bocah nek bocah wis nemu jodoh delala katakan Mas Diki Tri Subekti bin Sari Wibowo saking Karang mangu menika Mas Diki duwe niat apik ngibadah lantaran konjuk pangeran kang mohu murah badhe ngawontenaken acara bagian pasukuran kanti lantaran walimatul arus kalian Mbak Nur Mustika Sari lah dawe Pak Jemaji ngaten kapanane anakku wadon bojo anakku wadon mentas
Dadi singarane wong tua ngomong karo tangga, "Bu, alhamdulillah anake nyong telu, sike wis mentas maksude, wis padha bojo kabeh, wis dadi wong kabeh utuh." Tegese dadi anak sing dadi cempe ku ora. Maksude dadi wong kabeh mentas kabeh, maksude wis mentas anggone omah. Omah orang repoti bae karo wong tua. Lah niki Mbak Nur Mustika Sari binti Pak Jemaji, Pak Jemaji dawuhe, apabila anakku wadon si Nur Mustika Sari dibojo karo wong lanang kang nyata-nyata dadi jatuh kramane, bakal tak undangaken acara ning ngaji bareng ngundang kiai singgawa delalan nang kono ora nyebut gawa penayagan, Mas. Kebriwe iki ya. Etungane kebriwe iki ya. Soale kalimate ngundang kiai sing gawa wayang nang kono orang ngomong gawa penayagan. Lah sing bayari penayagan ki sapa iki ya? Tapi kan jenengan WA. Ayo gue ya. WA tanggal iki. WA. Mas. Nggih, alhamdulillah arep ngeteni gareng saya. Dina niki sampun katembahan kasembadan menika Mbak Nur Mustika Sari sampun pikantuk jodoh lantaran Mas Diki Trisubekti kanthi kalimate kapanane anakku bojo, kapanane anakku jatuh kromo polo kromo, bakal tak undangake lantaran ngaji bareng karo masyarakat Glembang Pasir karo Pak Lurah Glembang Pasir, tapi lantarane ustad utawa sing lantaran ngaji niko karo nggawa wayang sak prangkate. Yang nggawa penayagan, yang nggawa sinden, aman ya, aman. Alhamdulillah. Lan dalu niki sampun dipun nyatakaken utang banda saure banda, utang beras saure beras, utang tembung saure kasunyatan wis dinyatak nan dalu niki pramila mangke monggo Bu niki nadaripun lebar luar nadaripun Pak Jemaji dipun seksani sarang-sarang nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Allahumma lanugi para rawuh monggo sareng-sareng kula dirikaken menekung pujing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedoyan tuan tuan syafaat mila dunya tumugi benjang wonten akhirat. Allahumma ya rabbal langkung-langkung barokah, monggo kita buka dengan solawat mundut saking nadanipun bayati Mas kersanipun langkung barokah niko hajat saking Bopo Jemaji Ibu Sri Suyatmi kali masyarakat Glembang Pasir mugo-mugo tambah-tambah barokahipun. Allahumma sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa ali ashabihi ajma'in. Kanzul Adiyah khayar
putra tanpa tulur tanpa kanca tanpa bapa tanpa ibu kok tanpa sapa sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya Gusti Kutu percaya sapa-sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa gawe langit lan segara titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga gawe lintang rem
bulan. Allahumma niku kadigdayane Gusti gawe makhluk birang-birang cacahe tanpa wilangan, gawe makhluk birang-birang cacahe tanpa wilangan. Semene makhluke Allah pelem tukul woh gandul. Memang kelimpang pasir gue subur tur makmur, apa-apa tukul, apa-apa dadi cek-cek ketrewel tukul. Iye, apa maning? Pelem tukul, mundul tukul, bendera be tukul. Saking subure kelimpang pasir, Gusti Allah iku ono kita kabeh kudu percaya. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segoro titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan, gawe lintang lan rembulan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan. Metu sekang mripat luh lan ketepe, metu sekang kuping banyu lan kopoke, metu sekang irung sing garing jenenge opir, sing teles jenenge umbel, iku kabeh dadi banyune. Sing atos jenenge upil, kotor kabeh sipate menungsa, jenenge bae kon pada rumangsa, jenenge be menungsa menus-menus kadang ora rumangsa, jenenge be menungsa menus-menus sing kakean. Nggih napa nggih? Milo Pak Bu sampun dipun milai kanthi bacaan solawat menika, mugi dados keberkahan gelempang pasir sekitaripun. Allahumma mangga kipong nikah caranipun. Sing pertama adalah ngelubar luar nadar saking bopo jemaji kali tawa Ibu Sri Suyatmi aturan Pak Jemaji keparingipun pinara pepanggungan dorok dorok. Pasir niku ana hal-hal perkara Jawa, siji japa, loro serana, telu tapa. Japa serana tapa. Japa adalah doa kita, ud'uni astajib lakum, dungo bakal dijabah karo Gusti Allah. Nomor dua adalah serana. Niki seranani pun Pak Jemaji kali Bu Sri anggini pun badai ngelubar luari nadar. Ini adalah doa Mbah Jemaji Mbah Sri Pak Jemaji Ibu Sri anggene pun duwe pangandikan dinyatak nakalawan lambang wujute ana janur kuning, ana kupat kang janur kuning, ana beras kuning, ana duit red, duit kuning, duit receh. Ke apike asline Pak Jemaji niki nggih pelajaran, apike jane aja receh sing gambar Soekarno Hatta sing apa ya. Iya tapi tilambang nakarot,
ngara lima kan lumayan ya. Iza kiai wujude arto receh. Ini adalah doane Pak Jemaji badhe nglubar lurinat dari pun pangandikanipun ana wong tetembungan wong utang kudu nyaur, wong nyilih kudu mbalekaken utange bondo sorbondo tang tembung saure kenyataan lan dalum niko sampun dipunyataken dawuh napa rumiyin Pak Jemaji kapanane anak wadon pikantuk jodoh jatuh kromo bakal ngundang acara pengajian ngundang mubalik ngundang kiai ingkang gowo wa wayang yo ngaji yo wayang yo seni yo budaya yo agama Allahumma kanti lantaran pralambangipun niki kula aturaken nomor siji wujude janur kuning jaak nuron jaak teko apa nur cahaya pepadang-pepadang saking paringane Gusti Allah sampun rawuh padanging pikir dumateng menika keluarga besar Pak Jemaji kanti pinarengan rezeki sing kathah berkah kaping pindho wujude janur kuning digawe lepet digawe kupat kupat maknane niki Pak Jemaji lantaran meniko adicara kupat ngaku lepat konjo Gusti Allah kaping telu wujude beras kuning beras saka tembung berok sinbi kelawan rok sin sirah sirai kulon jenengan Pak Jemaji khususipun wonten empat perkara kanugrahan wujude meripat kuping irung lan lambe sing kape-kape niku konjuk syukur nyebut keagungane Gusti Allah kaping pungkasanipun wujude arto receh kanti pralambang utang bondo sore bondo utang tembung sore kasunyatan niki wujude arto receh pralambangenipun dolti nuku pralambangen apa? Dolti nuku pramilo Mbak Wati apa nggih? Mbak Arimbok ambruk pegeden ya niku dipun anu dipun anune iya bismillahirrahmanirrahim niateng sun luar-luarina daripun Bobot Jemaji mugi-mugi lantaran Fatihah lantaran bibarokatil Fatihah binuril Fatihah bihidalil Fatihah bikaromatil Fatihah dalu menikokulari kebesar Bobot Jemaji khususipun unang jeping bayi Bobot Jemaji sakotra keluarga besar Duria anak putu buyut canggawaring mbenjang tansah pinari ngono kabarkan kalau jangan keluhuran atau memeluru beto bismillahirrahmanirrahim niating sung lupar luarina daripun Bobot Jemaji sukertani pun Bobot Jemaji sakotra keluarga besari pun alaili kegawa banyumili awang uang kegawa baratan gelanggeng lageng selamat saking keresaning Allah selamat saking keresaning Allah ono gitu remaksa ing wengi ana gitu remaksa Terima kasih.
sebar luar nadari pun popo cemaji tipun sakseni nggih Bu nggih nggih Pak nggih disakseni jagat sasini pun ni semara bumiki semara pinggang lenggih wonten gelimpang pasir pasakseni kelawan malaikat lan nabi rasul pengelwali wali Allah wonten ing tanah Jawa wonten jagat moyo podo mugi-mugi menikut atas lantaran sukaratani pun bobo jemaji sakutra keluar besari pun sukerta memolo rubito bobo jemaji sakutra keluarga kula wongsoni pun alaili kegawa banyumili abang ngubung kegawa baratangkung langgeng-langgeng selamat rahayu mulio saking ngeresaning Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Walhamdulillahi rabbil bu wingi wulane Rabiul Awal siki wis mlebu Rabiul Tsani ba'damul jajal masyarakat Glempang Pasir dieling-eling seprana seprene anggone nglakoni muludan antarane Rabiul Awal nganti siki Rabiul Tsani utawa ba'damulud wingi mulud siki ba'damulud kira-kira masyarakat Glempang Pasir sekitare wis menghadiri acara muludan wis ping pira ora et berarti wis bola bali sedangkan nuwun sewu masyarakat Glempang Pasir kue ngerti Kanjeng Nabi niku mulya kue dudu merga masyarakat Glempang Pasir nganakna muludan masyarakat Kroya Adipala Binangun niku ngerti Kanjeng Nabi mulya dudu merga masyarakat Cilacap nganakna acara muludan masyarakat Glempang Pasir muludan ora muludan Kanjeng Nabi tetep mulia wong sing mulia na Kanjeng Nabi niku adalah Gusti Gusti lah masyarakat Glempang Pasir kenang apa nganakna muludan kenang apa nganakna acara maulid tu Nabi Muhammad macam maulid al-Barzanji maulid Tibai maulid Simtuturor kue mergane lagi pengin kecipratan barokah mulyane Kanjeng Nabi ben mendapatkan syafaate pitulungane Kanjeng Nabi jenengan ora mulut dan Kanjeng Nabi tetep mulia jenengan ora gawe tumpengan ora gawe senek nggo acara muludan Kanjeng Nabi tetep mulia wong mulyane Kanjeng Nabi niku sing mulyaaken adalah Gusti Allah ternyata masyarakat Glempang Pasir niku nganakna muludan mergane lagi arep-arep ben kecipratan keluberan mulyane Kanjeng mulyane Kanjeng Imam At-Tabarani niku pernah meriwayatkan jangankan masyarakat Glempang Pasir sing mulyakna Kanjeng Nabi syarate wong muludan ana papat onten binten bu nomor siji adalah kumpul-kumpul berarti wong kumpul lewekang siji jenenge be kumpul-kumpul sawise kumpul diwacakna wujude ayat Quran ben perkumpulane barokah sebuah acara perkumpulan tanpa diwacakna Quran lan sholawat aja arep-arep acara nepikantuk barokah saking Gusti Allah sing nomor telu sarte wong mulu dan kue ana panganane ana apa
mulane jenengan aja gumun kelempang pasir ngana-ngana mulutan ibu-ibu gawa teras kresek gede-gede gawa kresek kayak gede mergane nggo madahi Pacitan. Mergane Pacitan gue Pacitan sing penuh baro, mergane panganan nih senek ke panganan iku disowanaken dateng Kanjeng Nabi sing nomer papat diwacakna sholawat muji dumateng Kanjeng Nabi. Asra qala badru alaina faktafat minahul Kudur mislah husnik ma'ra'ayna qadu ya wajah sururi anta syam tabadron anta nurun fauqa nuri anta ikasir wa ghali anta misbahus suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam salawatullah alaika ya habibi ya Muhammad ya arusal ya muayyad ya mumajad ya imam al sallu ala nabi Muhammad. Imam At-Tabaruni meriwayatkan suatu ketika Kanjeng Nabi niku melampah-melampah, Kanjeng Nabi niku jalan-jalan melewati gang-gang cilik cara kelempang pasir niku terobosan gang setapak dalan cilik dalan tikus lewat gang-gang alit. Kanjeng Nabi lumampah priyongo, Kanjeng Nabi lumampah piyambak tanpa rowang tanpa konco orang gowo sopo-sopo. Tapi ketika Kanjeng Nabi melampam-lampam mlebet gang-gang alit, mlebu gang-gang cilik, ternyata Kanjeng Nabi niku melampai piyambak tanpa ruang, tanpa konco, ternyata ana suara ora nana rupa. Nek 2023 ana suara ora nana rupa, wajar wong siki wis ana radio. Ana suara orang ana rupa wis ana DVD, VCD, wis ana radio. Ana suara ning gentawang gemblandang ning orang ana rupane. Ketone orang ana wong nanggap wayang tapi nang radio ana suara wayang. Contoh, gedoge ndi Mas gedoge? Pundutna, pundi sih gedoge? Eh Mas, mriki, mriki lewat mriko. Lah, contoh. Jamane Kanjeng Nabi urungana DVD, urungana tip, urungana VCD. 2023 ana kalimat ana suara ning ora ana rupa. Wajar. Siki wis ana radio. Ketone nang glempang pasir ora ana wong nanggap wayang, ora ana wong gelar tradag, ora ana wong gelar wayang saprangkate, tapi krungu ana suara gamelan mergane ana kaki-kaki karo medang-medang karo udut kelembak karo nyetel rad. Ujuk-ujuk ana serbegan larase pelok. Mm-hmm.
modern tolanane setan gepeng HP radio anak DVD VCD jaman siki anak suara orang anak rupa wis biasa 2023 tapi zaman Kanjeng Nabi urung anak HP TV DVD apapun urung anak apa yang terjadi anak suara orang anak rupa mulane piantun rumiyin piantune pada peka-peka terhadap rangsang apapun meruh apapun ngerti mergane fokus la siki wong siki rata-rata ora fokus mergane gampang kegoda karo setan anak banaspati liwat bisa ora weruh gara-gara ketungkul HP ini miring dolanan game online anak kunti anak-anakan padan jagung nang wit ketewel ora weruh gara-gara ketunggul sibuk nonton di TikTok ana suara gemlandang nang antarik suara krungu gara-gara sibuk dolanan YouTube zaman rin urungana TikTok urungana HP urungana DVD VCD milo ana tembung suara tanpa rupa niku luar biasa medeni ning gegirisi tapi suarane udu suara gandarwa suarane udu suara kundri anak-anakan sundel bolong sapa nunggalane suarane ungele begini ketika Kanjeng Nabi melewati gang-gang alit niku ana suara kalimatnya begini assalatu wassalamu alaika ya rasulallah
Kanjeng Nabi ono sing ngundang dengan kalimat as-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Kanjeng Nabi melampah midanget ono pangandikan kaya niku. Kanjeng Nabi melampai kandeg, melampai mandeg sedela karo tolah toleh lingat. Dilingak lingu kanan kiri orang ana apa-apa, ana wong ya ora. Kanan kiri orang ana sapa-sapa, sapa kie. Melampah malih ana suara maning. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ana suara maning, jeng Nabi kandek lampahe, jeng Nabi mandek melampahi pun, jeng Nabi mandek anggone melampah. Tolah toleh lingat dilingak lingu koranana sapa-sapa melampa maning ana kalimat suara maning as-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. As-salatu solawat wassalamu alaika lan keselamatan untukmu wahai Rasulullah utusane Gusti. Sapa kie orang nana udan, orang nana angin, orang nana batir, orang nana sahabat, orang nana sapa-sapa ana suara kalimate as-salatu wassalamu alaika ya Rasul. Ternyata jebule cempuleke itu adalah suarane watu-watu sing diidak oleh Kanjeng Nabi. Watu-watu di sekeliling Kanjeng Nabi kaya-kaya ono kalimat marhaban bihudurikum, marhaban, marhaban ahlan wa sahlan ya Rasulullah, selamat datang di kalimat niku nomo nopo kalimate as-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Dengan selamat datang kalimat itu kaya-kaya watu-watu menyambut kedatangan Kanjeng Nabi, watu bae ngormati Kanjeng Nabi. Dadi nek masyarakat Glempang Pasir kue ora gelem muludan, ora gelem solawatan, ora gelem mengagungkan Kanjeng Nabi, menghormati Kanjeng Nabi, berarti masyarakat Glempang Pasir kalah karo suatu ketika diterangkan oleh Al-Imam Al-Bazzar niku ngendika, diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bazzar, kalamun kota Madinah kue nang pasar Madinah ana geger, ana ribut pancakara geger gara-gara apa? Nang pasar Madinah ana onta gede dhuwur kang mongko onta ngungkuli pitung wedhus, kang mongko gede dhuwuring onta ngungkuli telung nganti patang jaran. Onta gedene kaya kae ontane ngamuk nang pasar Madinah. Kanjeng Nabi mirsani midanget kae geger apa sahabat? Sahabat sami matur ya Rasul, kae ana onta lagi ngamuk mergane ana onta edan. Edan cara Glempang Pasir apa, Bu? Oh, gemblung. Ya wis, ontane gemblung. Ana onta gemblung. Ontane gemblung. Sing duwe gemblung cilacap tok ya. Gemblung pansen. Onta edan, onta gemblung. Ontane ngamuk nang pasar, KPKP disruduki, dipancal, dijejek, disepak, didupak oleh onta. Kanjeng Nabi badhe mriko ditahan oleh sahabat. Ampun mriko Kanjeng Nabi, lah nang apa? Nang kana ana onta ngamuk. Lah terus kena ngapa? Sahabat kuwatir mbok Kanjeng Nabi disruduk nang onta gem. Nang onta edan. Sahabat sami dak napa kaya banser gawe pager betis.
ora bae nyong kudungana sahabat. Ampun Kanjeng Nabi, ora aku kudungana, minggir aja ngalang-alangi. Sing dawuh Kanjeng Nabi, sahabat mboten jaga napa-napa pisane naming damel pager betis. Kersane apa? Ben jaga-jaga mbok nganti anak onta nyeruduk Kanjeng Nabi. Sampai ke hadapan onta, ontane kang kana doh peruh Kanjeng Nabi melayu. Banter kaya ngapa melayu banter banget menghampiri Kanjeng Nabi. Apakah ontane nyeruduk Kanjeng Nabi? Apakah ontane nyepak ndrupak Kanjeng Nabi? Mboten. Wong-wong pada ribut anak onta gemblung, anak onta edan, anak onta kentir, anak onta gemblung. Ontane gemblung ngamuk nang pasar. Kanjeng Nabi datang, Jeng Nabi rawuh, ontane marani melayu karo Kanjeng Nabi, semreset kaya rimbangeting pakem. Ternyata langsung ontaniku sungkem sujud ngambung samparane Kanjeng, langsung sujud ngambung samparane Kanjeng Nabi. Rampung ngambung samparane Kanjeng Nabi, sapa wong ora kaget ingatase anak onta. Belum. Niku mlayu banget ing kenceng langsung marani samparane Kanjeng Nabi, langsung nyutsup samparane Kanjeng Nabi, lajeng dielus oleh Kanjeng Nabi niku sirahe, aja sirah ndase onta. Onta ya masa sirah. Ndase onta, nah. Kepalane onta, nggih, kepalane onta dilus oleh Kanjeng Nabi, kon jumeneng iku kon aja nyucup samparan, kon niku piye carane langsung bertatap muka dengan Kanjeng Nabi. Ujug-ujug, ijik-ijik, tiba-tiba ontane ngrisiki Kanjeng Nabi. Holi ngrisiki monene kepriwe, angreng ngrisik-ngrisik cara kelempang pasir, leng ngrisiki kuping kalimatnya apa? Biar silaturahmi tidak putus, pinjam dulu 100. Tapi onta orang ngrisiki kaya gue, sing dikrisiki oleh onta kepada Kanjeng Nabi, kalimatnya begini, Kanjeng Nabi, kepriwe onta. Kulo niki janik niki pangapunten nggih pangapunten sangat Kanjeng Nabi. Iya kepriwe. Kulo niki jane ora edan temenan ning kula niki edan-edanan. Kula niki ora gemblung temenan ning nyong gemblung gem pura-pura gemblung. Jeng Nabi dawuh lho kowe pura-pura gemblung gara-gara apa ta onta? Mesti ni ana sabab musababe ana jalarane. Ora serta merta langsung dadi gemblunge ora, tapi ana sabab musababe ana jalarane. Oh nggih Kanjeng Nabi kula matur. Iya onta matur sing tepat nggih. Kulo bisane pura-pura kentir, bisane pura-pura ngamuk nang pasar kene, bisane kula niki edan pura-pura gemblung, mergane kula niki wis tua Jeng Nabi. Kula niki onta wis ora enom, onta sing wis ora enom, onta sing wis tua, onta sing wis ringkih. Tapi sing ngingu nyong kaya-kaya ora nana ngerti ne sejeke nyong nom tekan tua aja maning dilongi bebane malah ditambah bebane kon mikul puluhan-puluhan kilo, kon mikul kuintal-kintalan barang nganti nyong tua aja jere nyong kon liren, aja jere nyong kon istirahat mangan enak turu sing kepenak malah tambah ditambah bebane kon mikul manggul beban sing pira atusan kilo kintal-kintalan. Mulane daripada nyongkon nyunggini barang atusan kilo, mending nyong pura-pura. Menora diperintai kon mikul-mikul puluhan kilo, atusan kilo. Oh kaya kue, enggih Jeng Nabi, nika sing nyong langkah pengertian anggere nyong nom, oke. Nyong sing nom ora masalah si digdaya, ora masalah nyong wis tua kan Jeng Nabi ringke, dela-dela kerokan. Dela-dela apa? Kerokan, dela-dela tempel lagi koyo cabe, dela-dela pijet ingel-ingel gulune cengeng boyokane nyangkreng.
Nyong wis tua Kanjeng Nabi, masa sih diperintahi ngunggahi kon napa mikul-mikul beban sing atusan kilo kula niki melasi Kanjeng Nabi. Oh kaya gue nggih Kanjeng Nabi, kula ditulungi Kanjeng Nabi. Ya. Sahabat, siapa sing duwe onta kiye sahabat? Ngacung sahabat Ansor kula Kanjeng Nabi. Bocah nom, si pemuda-pemuda Ansor niku. Oe sing duwe kiye nggih. Mas, ngertenono kiye onta ora bener-bener edan tapi pura-pura edan mergane nom tekan tuane onta ora jere kowe awe pensiunan. Ora jere awe kowe keringanan, kon mangan sing enak turu sing kepenak, malah semakin tua malah kon gotong bebane puluhan kilo, atusan kilo, kintalan-kintalan ora memper panjenengan. Kiye bisane edan gara-gara menghindari daripada diperintai kon nyunggi, kon mangguli, mending pura-pura. Pura-pura gem. Apa yang terjadi sahabat Ansor niku matur karo Kanjeng Nabi. Oh nggih Kanjeng Nabi, sepindah sepisan kula lepat kula pangapunten, kaping kali demi panjenengan duh Kanjeng Nabi, kula nyawang ana unta sujud dateng jenengan, ana unta edan tapi langsung karo jenengan kaya-kaya lulut manute kaya ngono. Demi panjenengan duh Kanjeng Nabi, unta niki tetep bebas na aja nyunggi aja mikul apa-apa, tek ingu tekan pati, tapi lantarane mangan sing enak turu singkep baro kae ngormati Kanjeng Nabi. Lagi onta pe ngerti Kanjeng Nabi, lagi onta pe hormat karo Kanjeng Nabi, nek masyarakat Klembang Pasir orang ngormati Kanjeng Nabi, berarti kulon jenengan kalah karo anto onta, kalah karo onta. Onta apa anto? Onta kalah karo unta. Niku mulane barokah disenengi karo Kanjeng Nabi, barokah cinta karo Kanjeng Nabi, maulidun Nabi Muhammad, man adzama maulidi kuntu safian lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing hormat, menghormati, mengagungkan kelahirane Kanjeng Nabi, kuntu safian lahu yaumal qiyamah, mongko masyarakat Klembang Pasir mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi. Tambah lagi isine wong mulut dan selawat diwaca, barokah selawat adalah aulan nas bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya salatan, wong sing paling berat mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi, wong sing paling memperbanyak anggone pada maca selawat. Allahumma monggo Pak Bu kita selawatan sareng niki wonten amanah saking ranting Glempang Pasir. Salawate ngalamate anak soleh larasane selondri selendro nggih nggih katuran ranting mbak ibu muslimat Mbak Fatayat untuk donasi Filistin Palestina. Kita sareng-sareng niki titipan saking ranting Glempang Pasir untuk kebutuhan saudara kita teng Filistin ingkang lagi perang niko masyaallah, mugi-mugi enggalo merdeka, enggalo damayam tentrem malahuma, rukun agawe sentosa, cerah agawe bubrah. Gina bung ibu milo, ayo kita satu lantaran dungo ben adem ayem tentrem, orang anak apa-apa, orang anak huru hara apa-apa, kaping kali lantaran donasi kemanusiaan untuk saudara kita tentang Filistin Palestina. Mugi-mugi tetes kabarkan kanti mengamalkan al-yadul ulia khairun min yadis sufla, tangan nangdur lebih apik daripada tangan nangisor. Tegese ayu dati wong Glempang Pasir mentale mental seneng memberi, mentale seneng dono wewe seneng sot dako. Allahumma Allahumma sallallahu Muhammad. Kaping telu asik potake gudul ngene apa ora ge? Dhuwur ditarik apa ora ge? Nyumbang wilahan apa? Kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kok gawe becik. Kaping telu asik ing bocah cilik-cilik kok marang sedulur
manut ing elmune dadi tanggung jawab pangawulane kaping papat amal manut ing elmune dadi tanggung jawab dunia akhirat.
monggo pabu sampun kita wau lebar luar nadar acara nomor satu lebar luar sampun kaping kali menika sedako kula jenengan mugo-mugo dados ngamal dunia akhirat Allahumma kaping tiga kanthi muktekaken lantaran bawa jemaji kagungan dawuh ingkang kados mekaten wau kula aturaken mila monggo kita nyatakan kali lantaran kasunyatan ngaji kali wayangan ora ketang sepadang sepenginan ora ketang mangke sejam ora ketang mangke sekedhik mboko sekedhik mugi-mugi dados kesaenan ya ngururi agama lan ngururi budaya wonten ing Lembang Pasir Allahumma Allahumma mbok mangke badhe nyumbang lagu napa badhe nyuwun lagu kula dherekaken kadang kala bocah nom-nom pada seneng lagu lagune siki warna-warna apa-apa hari ini digawe lagu nemen lagune anak apa maning lagune ya Dumes Cundo Manik nyesukana lagu beranak dalam kubur seorang masalah hari ini apa-apa digawe lagu memang wong Jawa kuwi senenge lagu apa-apa digawe lagu weruh wong ayu lagu duh wong ayu pepujaning ati lagu lintang rembulan nang awang-awang nyanyi yening tawang ana lintang cahayu nembang nganti bojone minggat nembang lagune apa Sri tuku trasi lunga mangkat maring pasar ora bali bali memang wong Jawa senengi nembang mulan jenengan aja kaget nek Sunan Kalijaga dakwai telung perkara siji tembang loro tembung telu lambang tembang apa-apa digawai tembang siji loro tembung kata-kata kata-kata sopo salah bakale sele sopo utang kudu nyaur sopo nyili kudu mbale agen sapa nandur bakale duh mbu nek nebas wong nebas niku ora nandur tapi melu munduh nggih melu panen kata-kata mutiara mafudot cara agomo nomor tiga adalah lambang mulan yang jenengan aja kaget Sunan Kalijaga dakwah begini simpel tapi mengena di dalam hati ngaten anak petani jenenge petani waktu semono urung koper ngamba masjid urung koper ngamba musola sibuk nang kebon sibuk nang pategalan iyalah sibuk nang pategalan sibuk nang tegalan sibuk nang kebon sibuk nang talun jeng Sunan nyong ora koper ngaji ya ora apa-apa wong kowe kerja yang ibadah kowe ngaji yang ibadah pada-pada ngibadah terus pripun jeng Sunan ya wis walaupun kowe nang kebon kowe cekelane pacul yang ngaji ya mas nggih carane pripunnya ben kowe cepet ngaji nyantel ngilmune kowe tak sangoni nggo sarana ngaji wong kowe petani kowe cekelane pacul cekelane apa pacul ana petani ngaji dicekeli pacul lha niki napa maknane jeng Sunan pacul pacul kepripun pacul kowe ngajine karo pacul maksude wong kepengin selamat dunia akhirat kudu bisa nglakoni perkara pacul ngipatna barang sing muncul carane pripun wesine pacul jenenge bawak lantaran ngipana barang muncul dengan cara obaheng awak pledang pleding jengkang jengking sujud ruku dilakoni bersujud berjengkang jengking bawak aja kelalen kayune pacul cekelane garane pacul jenenge doran sawise obaheng awak aja pada kelalen doran donga marang beng maning jeng Sunan kula kepeng dadi wong sing top-topan ya wong nang Lembang Pasir diarani top apabila diacungi wong bisa dadi jempol ora sembarangan kudu ana proses by proses step by step nopo driji papat proses menuju jempol pripun Mbah Sunan kaya ge mas ge kowe wong kene sampean penjenengan piyai Lembang Pasir iso dadi jempol top-topan pentol nemen carane adalah driji papat jentik
jari manis penunggul penuduh nembe sira dadi jempol jentik maknane aja seneng otak-atik barang elian aja seneng nyolongan jentik dieling-eling aja otak-atik mulane ana pangandikan ana dongeng entik-entik si penunggal paten nono si ngunggul sombong di pateni penunggal apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tidak kualat layo bener gandamu lali sumber ketiwasan. Sindene ketungkul rembukan gandul wae lali sumber ketiwasan. Sing walerisan sapat jane lah jan jan. Centik nomor lorop manis sawi saya bebas dari perkara colong cinolong nomor dua kona japa kon dadi wong manis manis eseme manis lesane ning dudu manis penjilat ning arepe apik ning burine gawe ja. Sing nomor tiga penunggul ayo kon pada sekolah kon pada kerja kon pada ngaji kue kon unggul unggul kerja rezekine unggul sekolah kepinter rane sing duwe banda karo bandane sing duwe ngilmu karo ngilmune sing duwe tenaga karo tenagane sing nomor papate kon dadi jari penuduh tuding tuduh-tuduhaken maksude nuduhaken marang wong liyo barang sing bener nek iso kudu iso nglakoni khairun nas anfa'uhum linnas apik-apike wong sing bermanfaat gawe maslahat nggo wong pirang pirang nembe sira dadi jempol. Allahumma le tembang tembung lambang tembang tembung kata-kata lambang sasmito gamelan gamelan monine ora sembarangan nang ning nang nong nang ning nang nong tutuk kendang karogong dang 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 nang ning nang nong nang ning nang nong tembung saron nang ning nang nong tutuk kendang karogong dang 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 maknane apa mas nang kene nang kono nang ning nang nong nang kene nang kono nang kene ngaji nang kono nyolong pitik monggo nang ning nang nong terserah hidup terserah kita sing penting ben kepengin uripe slamet dunya akhirat aja kelalen tutuk kendang karo gong dang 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 gong dang ayu balik marang Gusti Kang Maha Agung balik marang Gusti Kang Maha Agung Gusti Allah Allahumma ayo nggo nyeranani hajate bapa jemaji miwa ibu nggih nikil wayangan lah sewayang-wayangnya lah ya nggih mangke mbok mangke ibune ngersakaken lagu-lagu apa lagune ibune senenge apa nemen nini-nini senenge nemen luar biasa Iza kaya kemburan Iza nini wartiem iya es monggo mbah wis kayu menikmati solawatan menikmati puji-pujian menikmati wayangan semoga-moga berkah gelembang pasir Allahumma katuran wiro pradongku kita terasakan menika sasana ngaji lantaran wayang dereng jeng Sunan Kali jaga moga-moga barokah Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah,
Muhammad. Yeah.
Prabu Tridona di mukang teko Prabu. Jawab. Jawab. Yo jagat, yo ranoro, yo jagat. Prabu Trito dadi serayane Gusti ku kadang werdoko Prabu Tridono aku kang moro sowan moro sepo. Oh Prabu, aku kang jaluk pitutuh lan pitedhaipun paduka. Oh,
Pamikirit Prabu Duryudana Nalendra Ngastina kaayep dening satriya peloso Jenar Pati Arya Sumanyo Pati Sengkuni miwa pendhita kang gentur tapa mateng ing semedi kuat rialate ingkang peparap Begawan Durna nalika semono sajroning kendel alon kawedaring gelar lesan Sang Prabu Duryudana anggone paring pangandikan geter pater kaya gluduk mangsa kasanga Paman Arya Sengkuni Paman Mati lawan Bapa Pendhita Durna aku njaluk pepadam peparinganmu Bapa jaluk dipadangi pikirane Duryudana kang lagi nandang peteng dedet
kalung pitulungan lan pepadange Bapa Durna Bapa padhang ngono pikirane Duryudana Bapa Anila ing sontare emong prasatyan to sun kon ngrabasing jure ingsun dhewe kang mikir waloyane pun dening godhong sambi lata panguripane mre sambi Riyo Sengguni Bapan Bakti Bapan Ulo Meladawu Sabdo Pangan Tiko Doyo Menopo Pemikiripun Paduka Ngir Bopo Pendito Durno Pocok Pocok Lola lola Blok Kuduk Monyor Monyor Brit Gantil Buntutin Bundret Nah Angger Prabu Duryudana Di sawang-sawang di sawang-sawang dilihat-lihat ketinggal panjenengan nikah lagi nandang susah lagi nandang sungkawa lagi nandang peteng kang mongko wong niku duwe perkara duwe masalah niku sampun jamak lumrah pangeran niku maringi wujude ujian maringi wujude cobaan maringi wujuding azab ujian cobaan niku kanggo wong kang gentur mateng ing iman lan islame ranono wong niku arep munggah kelas niku ora ana ujiane ora ana wong kepengin munggah SMP kudu ujian nalikane SD kepengin munggah SMA nalikane bisa munggah SMA kudu ujian nalikane SMP lan sapanunggalane wong niku saya dhuwur saya gede angin kang bakal nrajang ana-ana bae kang moko panjenengan iki sipating ratu kabeh padha kepengin nyogroki kabeh kepada kepengin karo panjenengan kepengin dadi juru kepengin dadi juru lati kepengin dadi juru wicara panjenengan wong arane gula semute ya pirang-pirang mekaten iki Pila monggo ngger, kula aturi matur kanthi sekeca ngendika kanthi terwaca wonten daya menapa sing ndadekaken panjenengan petang dedet. Kula aturi ngendika ngger, kula aturi ngendika ngger ana Prabu. Singgulo gayu popo inggi
Boten perkara bondo. Boten. Boten. Boten to perkara dunya. Boten. Boten. Nek ora bandha ora dunya ora derajat pangkat mikir kenapa ngarane raja ratu ya kepengin wibawa, kepengin nyakrawati, kepengin mbok dendam mangane sing enak, turune sing kepenak. Ngarane raja ranane ratu ya kudune sing uripe mulya mangane sing enak-enak, turune sing kepenak, kasur babut mendut-mendut mangguwa bojone sing ayu-ayu. Isine mlaku-mlaku jalan-jalan karo jajan sempol bakso seblak. Nah. Wong mulia. Nah. Tak sawang panjenengan iki sampun mulia, apa-apa ora kurang, apa-apa kayung, apa-apa kecukupan mangan sedina ping 7. Esuk mie ayam, sorene bakso, wengine mie godhog. Lah iya tak sawang-sawang esuke mie sarimi. Mengarepi beduk Indomie. Monggo barang bar beduk mie ayam. Kayak barang asar mie kremes. Ucuk. Mulia panganannya apa-apa anak, kecukupan apa-apa sarwa cemepak, apa-apa sarwa cemawis. Penjenengan kotak sawang merengut. Nah, wong merengut kuwe ora pareng. Merengut, besengut, nyeluntrut kuwe nolak rejeki. Nolak rejeki nggi. Wong nek seneng merengut rejeki nek adoh. Mulane aja pada seneng merengut ya. Aja seneng besengut, sing sumeh, sing guyu, sing dela-dela guyu, sing senyum, sing ceria, sing bombong, mergane kaya kiye. Wong nek ya kabeh wong duwe masalah, kabeh wong duwe perkara, kabeh ndak ada nang alam dunya sing lepas dari masalah, kabeh serba salah. Wong genan dunya tempate masalah, apa-apa salah, bujang ya salah, duda ya salah. Perawan ya salah, randa salah. Lemu ya salah, kering. Dunia ni ku apa-apa salah. Kering jare kaya jiting. Angger lemu jare kaya kaya gulungan damen. Kena wong nang dunia ku apa-apa bener ya diomong, elek ya diomong, salah ya diomong, apa-apa dadi omongan. Niku pun wajar, wajar. Megatan iza wajar dunia kue apa-apa serba salah. Duwe bojo ayu salah, duwe bojo ireng kaya kotok menyan salah, nang dunia apa-apa salah. Arpa kaya ngapa kaya ngapa nggugu omongane wong ora nana rampung-rampung. Nek waton siji ora gawe sengsara nilian kaping pindho, orang langgar aturan agama lan negara, mangga dilakoni waton iku apik iku bagus dilampahi. Mekaten nggih. Lah panjenengan mikira kenapa aja merengut lah, aja merengut lah. Ayang guyung. Ayang guyung. Timbang susah ayo Yeah.
sabako jere sabako anu suwuk saking mempenge inggih mboten napa-napa kersane ben aja merengut nggih nah pun den kula aturi ngendika kanthi terwaca wonten daya menapa bapa miwah mboten teges kula merengut besengut perkara bondo mboten kajeng merengut-merengut perkara napa kang mongko guru kula sami ngendika wong merengut siji nolak rezeki kaping kalih wong nek seneng merengut kuwe cara guru nek kula Rama Kiai Munif Zuhri nika ngendika wong merengut kuwe malah dihukumi dosa sebabe menapa mergi padha bae ora ridho kelawan kodho kodare pangeran mekaten inggih kaping telu wong niku duwe panggayuhan luwung dipun babaraken kelakon ora kelakon wis dibabaraken mekaten iza wong kuwe duwe karep direwangi tirakat anane wong hebat merga tirakat anane wong mulia merga gelem rekasa anane wong duwe merga gelem nyolong wah boten sing apik digawa sing ora apik ditinggal mekaten iza ki sing arane tontonan mengko tatanan besok bakal dadi sing apik mekaten nah tontonan dadi tuntunan mangke mrabawani pranatan mekaten inggih ngaten nger nggih monggo kula tur ngendika napa sing gawe duridane niku merengut wong merengut aja merengut lah lho wong dipun babaraken apa karepe kelakon ora kelakon sing penting wis matur wis ayu dirembug bareng-bareng kula matur napa nger Duryudana durung marem lega rasane ati yen to durung nyawang bathange para Pandhawa pating gelasah kaya babatan pacing kaya banjir bandang bendung merang rajang banjir bandang samik meledak samik gelangsaran saming jerbabah jengkelang aning negara Ngastina tumapaking Bratayuda kelakon Pandhawa mati Kurawa unggul yento syukur-syukur direng ditewancining Bratayuda Pandhawa lampun temekaning Lena Pandhawa sampun mati sacindil-cindile bapa Duryudana durung marem Duryudana durung lega legane ati yento durung nyawang kunarpa bathange wong Pandhawa sami gelangsaran aning negara Ngastina Sabar Din. Nomor siji panjenengan wis ngrasani wong Ngastina sing mone Kurawa lenggahi sedurunge Kurawa niku Pandhawa sebabe menapa sing duwe Ngastina niku jane wong Pandhawa wong Kurawa nyilih sebabe nggih sedanipun Prabu Pandhu niku janipun kedahipun Pandhu niku nurunaken negara marang anak-anak nggih niku para Pandhawa gandeng masih bocil-bocil masih kecil-kecil nggih mila kok durung pantes anggone para Pandhawa nglenggahi negari Ngastina mekaten nggih mila dipun warsaken kelawan kadang werda nenggih Prabu utawa Destarata mekaten Rama kula nggih merga biasa putrane tiga siji Destarata ingkang wuta utawi tunanetra nggih kapinggale ingkang nami Pandhu Dewayana wonten ingkang masteni Pandhu Dewanata mekaten nggih kaping tiga nggih nika Yama Widura nggih konduring utawa kasedan jati kondur marang pangayunaning Gusti Murbing Jagat menika Prabu Pandhu negara titipaken kelawan mereka Destarata mekaten saking Destarata mudhun kelawan yuga Destarata kelawan Gendari nengke panjenengan kaping sepisan niku kaping kali
dadi wong aja seneng rasani eleke wong liya. Mergane menapa? Ngapunten. Ngapunten iki? Suatu saat. Kanjeng Nabi nembe rampung salat duhur. Rampung sholat duhur, Kanjeng Nabi medal teng serambi masjid mergane sumuk, mergane panas gerah. Lajeng lenggahan teng serambi masjid, lenggahan teng arep masjid karo para sahabat, Kanjeng Nabi lan sahabat niku kecium aroma bosok. Aroma mambu bosok. Bosok bahasa Inggrisnya the lecit. Nggih. Lecit. Lecit banger bacin. Nah. Niku satu rumpun. Lecit banger bacin. Ungkuli batang. Nggih. Batang nopo? Batang asu. Asu wis elek, ana lewelek batang asu. Niku Kanjeng Nabi ding ngendika niku Kanjeng Nabi karo sahabat. Sahabat, kita dene nganam bereng-berengan mambu batang, batang apa? Apa batang anto? Apa batang yaga? Anger batange dalang ta ora mungkin. Ora mungkin. Dalang kuwi nikmati gandane wangi. Dalang nikmati gandane harum, gandane wangi. Mambune reksona. Niku mambune batang mak breng-breng kianu mambu apa sahabat? Sahabat sami ditanya oleh Kanjeng Nabi. Ana sahabat sing ngacung Kanjeng Nabi. Apa sahabat? Ki kaya-kaya batange onta. Ana sing ngusul, ki batange wedhus. Ana sing ngusul, ki batange khimar. Ana sing ngusul ki batange kledhek lan sapanunggalane kabeh jere Kanjeng Nabi kuwe salah. Ora ana batang wedhus, ora ana batang sapi, ora ana batang unta, sahabat. Kiye adalah pituduhe pangeran ngungkuli mambune batange celurut, ngungkuli mambune batange sapi, ngungkuli mambune batange unta. Kowe besuk nang ora-ora masar jedol kang alam kubur, manggon nang ora-ora masar lambe utawa tutuke wong kowe brang-breng mambu, ngungkuli batange wedhus, ngungkuli batang-batanging batang, merga nalikane tanduran nang alam dunya seneng ngorek-orek salae wong liya, jur seneng nyeritak-nyeritak nak salae kekurangane orang lain. Mulane Quran maringi dawuh wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Aja seneng ngorek-korek salahe wong liya, apa maning seneng cerita-cerita na eleke wong liya, kaya dheweke bener-bener mengatakan iza. Mulane nang Klempang Pasir kon pada petan. Wong petan goleti tuma, wong petan goleti kor, wong petan goleti kae Nini Jumira, Nini Wardiem. Muride kula ninga, murid-muride kula sami ngerti, wong petan kowe goleti tuma, wong petan goleti kor, wong petan goleti nika Bekayu Tarwen nika. Lingsa tegese nopo? Nang Glembang Pasir wong sing paling apik kuwi sing kepriwe, sing sibuk goleki eleke awake dhewek nganti ora kober goleki eleke wong. Nika apa maning nek tanggane tuku-tuku panas aja tanggane tuku kijang, tangi turu kejang. Kae. Contone kae. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan, ora waras malah tambah. Nikah. Tanggane tuku Pajero, atine panas jabanjero. Allahumma apes. Nikah.
nikah. Wala tajassasu wala yaghdab ba'dukum ba'da. Aja seneng ngorek-ngorek salai wong liya pamaning nyeritak-nyeritak na eleke wong liya. Pancene menungsa panggonane dosa, senajan menungsa panggonane dosa, menungsa ora bisa ndeleng ketoke. Nikah. Ger? Mampune ngungkuli batange. Ngungkuli batange sapi celurut tuntas sakabeng batang, breng-brengan mampune kaya kaya anak sing lebih banger. Ya kuwi njedol kang kuburan nang ora-ora masar, lambene sing seneng critakna eleke wong liya, ngundak-undak eleke wong liya. Niku mampune bat. Mampune bat. Ibune teparingi donga anti sewot, anti ngrasani purun apa mboten. Diterongna ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Lil mu'minina wal mu'minat. Lil mu'minina wal mu'minat. Astagfirullahaladzim. Lil mu'minina wal mu'minat. Lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullahal azim. Lil mu'minina wal mu'minat. Kuwe donga anti sewot, donga anti ngrasani ben uripe tenang, ora seneng ngurusi uripe wong liya. Ora seneng rasane wong liya, ora seneng rasan-rasan. Ibune yang ngendika, Mas, nyong ora tau rasan-rasan ya paling rungokna. Ya pada bae, senajan orang ngalak-alak na wong liya tapi dicak ngalak-alak na manduk, manduk. Uli ngalala ya tambang ketem. Iya. Kaya gue. Dadi nek ana wong ngejak rasan-rasan, yuk ngerti apa ora? Astagfirullahalazim. Lil mukminina wal mukminat. Kayak anak kayak toli kayak astagfirullahaladzim, dijamin ora bisa ngalek-ngalek wong liya. Anggar ana wong jagongan merki rika bu, merki rika yu, arep ana wong arep ngalek-ngalek wong liya, ana langsung padha ngomong yu kayak ngerti tanggane katuli astagfirullahaladzim, langsung dicegat astagfirullahaladzim lil mukminin awal mukminat. Kue mambune batang gara-gara seneng ngelek-ngelek wong liya. Sing nomor pindho ger niku Imam As-Suyuti. Imam Suyuti nggih. Teng kitab Nikmatul Kubra. Nggih. Niku nalikane Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku tindak Isra wal Mi'raj. Nggih. Niku Kanjeng Nabi ana gandane arum banget. Gandane arum mambune wangi. Iza. Ngungkuli mambu preksona. Ngungkuli mambune malaikat subuh, ngungkuli mambune seribu bunga, ngungkuli mambune apa baik wangi-wanginan Indomat Alfamart. Nggih. Sekabeng parfum dituku kabeh, ngungkuli. Ki anu mambune apa Jibril? Jibril matur, duh Kanjeng Nabi, kiye nang dunya orana nawangine kaya kiye, kiye anane nang swarga, kiye mambune apa Kanjeng Nabi, kiye mambune tutuke utawa gandane arum mambu ababe masyarakat Glempang Pasir sing nang alam dunya tutuk lambe seneng anggone zikir nyebut kelawan pangeran, tutuk lambene seneng solawat dumateng Kanjeng. Dadi besok baru kayak maca solawat, baru kayak zikir nyebut asmane pangeran kang Asmaul Husna, kue besok jedol kang oro-oro masar, kue gandane ababe mambune wangi, ngungkuli kasturi, ngungkuli seribu bunga, ngungkuli sekabeheng kembang sing arum manggona ngalam dunya. Dadi nek besok kang nyakseni, besok pada nyakseni karena wong jedol kang alam kubur nang oro-oro masar kok mambune wangi. Oh kae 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 jemaji kae rumah ya pak jemaji kae mambune wangi gara-gara nang dunya seneng sholawatan kebreng-brengan mambune mambu wangi ke sapa. Oh Ari Samsidar mergane nang alam dunya melu kiyaine kae kok mambune batang
tukang saron. Kae mergane seneng elek-elek wong liya mila kanthi pralambang menika anagandarum anaganda banger bacin lecit kanggo pralambang semoga-moga duwe lambe nang alam dunya lambe sing apik seneng selawatan seneng go maca Quran Allahumma Allahumma. Lajeng kaping pungkasanipun ger menawi panjenengan gayu patine para Pandhawa kula dereng cocok. Sebabipun menapa? Mangke wonten titipan sine perang Bratayuda ning kula dereng marem. Nggih mangke ditahan, mangke sing sabar mengko dolan wayahe. Sabar kuwi ana loro, siji sabare Nabi Yusuf, loro sabare Nabi Ayub. Bedane napa? Sabare Nabi Yusuf al-imsak mangal kudrah, tegese menahan diri senajan mampu. Kula nggih yakin jenengan mampu mateni Pandhawa, mampu mateni wong-wong Pandhawa puntut dewa sapanunggalane, tapi ditahan wong urung titipan cilan mangsane. Mboten, kula dereng lega, dereng marem, kula kedah gawe patine para Pandhawa kudu kelakon gelem ora gelem, kelakon ora kelakon, kudu kelakon Pandhawa mati kaya babat dan basi. Niku mulya yen to gelem ngrungokna karo pangendikane wong tua telung perkara pitutur piwulang pituduh. Pitutur piwulang pituduh. Nggih. Bedane menapa? Pitutur pituture wong tua ngandani becik marang putra. Kapinggale piwulang, piwulang ing guru, ing sekolahan, ing pondok. Kaping tiga pituduhing Gusti kang gawe urip. Wong iku bisa maca pituduhing Gusti kalamono mbok ridane wong dalan ridane guru. Mengatur inggih. Niku lho dereng marem. Monggo sipate wong tu namung kepripun carane gawe utawa ngigo berarti kelagan dimen ayem tentrem samudayanipun. Menawi panjenengan bakal gawe patene Pandhawa satring Bratayuda tunggak waruh mboten naruh biru. Tunggak jambe mboten cawe-cawe. Kula namung dereng mawon. Kula mboten sagah ngger. Bapa durna mboten sagah. Kula namung dereng mawon. Paman semune pripun? Kula nggih dereng mawon. Lanjur sapa sing sagah gawe patine para Pandhawa? Aku kang bisa gawe patine wong Pandhawa. Yeah.
sesongko wayanyo lagi osom marah renang gaeng pore mukti ono sermento ya mando ya sekaring kismo Sulatri kapiting Surya Kalea kowe temeko ana negara kene nyagae kang dadi kelelakone kadang werdung. Kula nderi dawuh paduka kok Prabu menawi Bapak Durna boten nyagae, Paman Patisungune boten nyagae kula ingkang saged juwing-juwing ragane para kadang Pandhawa. Badhe kula setoraken wonten ing arsa paduka menika ndas-ndase para kadang Pandhawa. Kula damel negari Ngamarta blabur getih sendal mripat krikil untuk ganggang rambut belet empolo. Kelakon kok Prabu wis mangkat yen pancen kaya ngonjokaken gluduk orang udan aja kaya bocah cilik gerdo kencana mangkat dene saiki pun kakang ngrestoni lawan kowe boyo kendas-ndase para Pandhawa temoko marang kene urip utawa mati batang-batange anak-anak Pandhawa. Oh,
sigro polo kang tumingal acambo samyo ngedalilir dadi dweleting godho poncarnya mangundoni timbinjang sangat jimicil mapak dirgantoro satru dadane kang murup Prabu Anom Gatotkaca ya sang tetuka ya sang Purbaya kebat kaya kilat kesit kaya datit sang Gatotkaca kaya alap-alap kang nyamber nyawa mapan tebih ing antariksa analasak wanawasa mudunaning bumi aning Bantala papak para wadyabala geger bibar tangerku lembing ana ing tembali geger sanalika Satru gagah prakoso biru murup dadaning aku jeneng sapa
akon ngelawan aku Gatut Kaca. Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya. Yo Raden, yo Raden Purboyo, Purboyo. Yo. Apane Purwokerto dudu apa-apane? Balik takon kowe sapa? Gendro Yakso. Gendro Yakso apane Gendro Yono? Dudu apa-apane? Gendro Yakso. Yo. Arep ngopo cekel wong Pandhawa? Salah ya apa lupute apa merga wong Pandhawa ngurus-urus sumpek upek budheking bayi mening mula gelem ora gelem wong-wong Pandhawa kudu mati kudu dadi banten batang ning kene kelakon tipine toyo klan Gusti ku Prabu mongso ora wurunga mesti kelakone anggone bakal gawe merjaya pati wong-wong Pandhawa kena gawe patine Pandhawa waton wis bisa nyempal bau kewotengene Sang Gatut Kaca piye kena gawe patine wong Pandhawa yen to bisa gawe sempal bau kewotengene Gatut Kaca. Aduh lam ndak pundi ya kowe aja mung kakean gluduk kurang udan kowe nembe iso gending Subhokasta wis pecicilan. Kowe nembe iso gending Larasmaya wis pecicilan. Kiye? Kiye? Isong ladrang ngawur. Kowe nembe iso ngantem pisan rong pisan pindho rong pindho skamik. Gila nanggone kenyawang karo aku. Gatut Kaca aja mungkaken gluduk kurang udan. Matno Sastra Jendra mungelno dadem ora bakal sumbyur ento tanganku tiba ning dasmu kepelanku sumbyur ning tiba dasmu dadi lan pangamu mati mu ning kene Gatut Kaca cangkeme. Hop. Au. Ayo. Ayo. Up, hey, up, no. Oh, oh. Thank you.
Iya. Wah, oh, oh, oh.
ana ndaru tiba sore. Dumateng warga masyarakat Glempang Pasir dari kecamatan apa ngeriki? Ngadipala nggih. Dari kecamatan Ngadipala matur kesuwun Pak Jemaji sakotra keluarga besaripun ingkang sampun minitaya kula bawor saking Karang Renak derek-derek siji nyekseni nadaripun Pak Jemaji kaping kali nderekan dedunga bisane mung donga ya ayu pada donga sing digayu kelawan masyarakat Glempang Pasir sing waras selamat sehatkan badannya dipun kathahkan rezekinya dipun panjangkan umurnya tebih rubeda penyakitnya besok munggah swarga bersama-sama Allahumma niga kaping telu ayo kita nderek-nderek nglipur ati wis suwe ora krungu gamelan wis suwe ora keprungu sendonan wis suwe ora keprungu padhetan wis suwe ora keprungu macapatan wis suwe ora keprungu bawa lan sapanunggalane inyong tak jaluk swantenipun Nimas Ayu walah tumben inyong ngomong Nimas Ayu Nimas Ayu Arisam Sidar walah iya Nimas Ayu walah ingkang micil saking Surabaya Surawani Boyo wis ngarani Allah lah iya Surawani Boyo wis ngarani ayo kan okay, monggo dalu Mas Bawa wilujeng dalu Nimas Ayu aja Nimas Ayu prawan sing nggih oh nggih niku nek dilebetaken dream isine banyu blebek keblebek iya nggih prawan nggih prawan nggih iya pun bobo Jemaji iya iya kali Bu Sri mugi-mugi lancar lancar berkah nggih amin para selamat sehat amin larase napa niki Mas Derek njenengan wis kula tak merajak natine panjenengan badhe slendro mangga pelok mangga kantun milih kula niki merajakna atine panjenengan mangga waton sing paling seneng nikah sing kula suwun aja niku pelok 6 oh pelok berarti rombongan inyong berarti rombongan inyong seneng napa sih bablase lagu mangke napa tombok kangen napa napa nggih saged oh nggih badhe napa niki bawane bawane ular kambang ular ular kambang nggih mangke oh ngangge ular kambang nggih ngangge ular kambang raketang ronggongan mangga Nimas Ayu mangga nah ora kambang apa langurepne gendremoni Tinggal toko, lamanya pun diutam,
seapik temen dadi mare kepengin kepengin nopla niku Mbak Limbuk nopo dene ngambungi bawor. Eh bojone nyong kae. Oh bojone. Cinta temen Mas Bawor bojone. Oh. Kae golet angel nek kae golet nang ganyongan kae. Mangga. Hatimu keloro-loro mau cara kemau munggur tapi lising gede dur walah ngosen kepen aku lingerang ke wit nek dur gede kan penak dipenak yayu ya niki labasin apa? Tombo kangen mawon. Oke mangga mbawati kalimbari jumeneng ulaturi minggah mereka payon apa? Ringgat teng payon. Tombo mari tombo kangen. Iya. Eh. Apa kowe lali? Deling-eling, deling-eling. Deling-eling. Ya, anu Mbak, ral, ral Mbak, ral, ral. Ya. Ya. Nanone. Nanane ya mas yo rale kaya ngapa kangarep yo ora apa-apalah kangarep jaman semono yen dolan rame-rame iya guyub rukun seneng atine baik ya Mas Bawor ale ya. Iya. Inyong seneng nek lagu digawe mblondo-mblondo. Contone. Opo lali karo apa wis lali sliramu. Desmono yen dolan karo aku. Ayo. Adulah. Pancen wis suwe. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Wis laboral bae ya. Yo, kaya pertama Sekar Wijaya. Mangga, Mas. Yo. Mas, apa wes lali sliramu?
iki ketemu. Mas Ayuwati. Gilir gemanti arane larase diwalik. Blaturi gamelane diwalik. Slendro arane ki ndaluki ki kumplit ngaji selawatan kemudian apa? Langgaman terus dangdutan karo lenggeran. Ning aja dilenggeri. Ajalah. Engko bae nek lenggeran karo bojone dek-dewek. Iya.
Blendrong kulon mas, bukak saking bonang mas, kaya ngapa mangga, mas Karsono mangga. Bawori pargo inyong darane apat bawor gemin ora kaya bawor siki siki ora kaya bawor ngguna-ngguna ya gue orang patut bawore bawor seki orang kaya bawor ngguna-ngguna ya gue anak modernisasi ya gue lah arane ya ngaji ya solawatan ya bahas Quran ya kemudian anak sok padang sepenginang hiburan karo Banyumasan arane ben kumplit-plit-plit kaya gue mugi-mugi dadi meranani penggalih masyarakat Gelembang Pasir Pak Jemaji sagotra keluarga besaripun bombong manah mangke dados tanda keselamatan kemuliaan kawibawan dunia akhirat Allahumma ndarane nyong Werkudara maring ngene sing ati-ati ndara kula Werkudara ndara kula Werkudara Bye.
Rong sabarang kang katulo kuno moyak maek ngeneng gendias balewor lumare sang gandro dobari sumitra tanoyo parani ngre isining wono nang saya mare ing suan wah bawor darah inyong darah kula warku darah selamat teko tekamu mrene bawor nambi berkain darah Bratasena gula bawor mboten mangki alangan setunggal menapak ingkang abdi kula bawor ngaturaken pangabekti kula mugi konjuk darane atompo gegem kuku poncanaka lumeber dadi urip mulya kamulyanmu bawor mugi-mugi kaya niku darane kowe ngerti kahanan kang dumadi ndarai nyong gathuk kaca kali ndarai nyong antarja ngamuk punggung nggih mergani ka wong-wong Kurawa padang gelandang carang saking pucuk nganggo karepe dhewek nganggo karepe senenge dhewek kang mangkan nang alam dunya mawa hukum hukum sing arane hukum negara hukum adat hukum karma hukum adat hukum negara hukum karma nggih nika pirang-pirang hukum sing mawa pranatan piyambak-piyambak kang mangka wong-wong Kurawa ngayunaken ngepenginaken ngastina dadi duweke wong-wong Kurawa Pandhawa kaya babatan pacing angles kekes mati gelangsaran yo pancing kaya ngono singa bejo singa celaka nawa wujuding denawa kang mapan aning kene bakon dadi adep-adepane kelawan Werkudara nom padha nom tuwa padha tuwa yen perlu Duryudanane maju tetandingan kelawan Werkudara tutur katulo-tulo katali kadal warso katoto kapato pontati awon
durung ana wong ana kang gawe cecik-cecik lawan negara Ngamarta dudurane sapa-sapa kaya winalik rasane atine Werkudara bawon. Nggih, kepripun kula nderek mawon? Ana kang bakal gawe geger singa bejo singa celaka gawe guru rontran-rontran urusane dudu sapa-sapa Bratasena kena delamaane Werkudara kepeng lakon bawon. Mangawang paksi manyora kakite ato kakak kakita itu sanes kan kakite biarasi lowo kalong samyo luru pandelikan jeri kawenangan semune pangwetan solake pon meratandani yen bangune rembulan kumlewang sakilen ing gunung-gunung ing pratesan wiwita ba samya nyambut karyane ing negeri ing jeling-jeling partoko ngelabli selanat lagune yap iya banjir mundi dawe gustiku pepunden kuing pasetran gondo mayit iya jim setan supaya aneluh aneng negoro Ngamarta ono kongkonan duta mapaneng negoro Gendro Kencono. Oh lah galah siung brojo mong serok kelakon neluh aneng projo Ngamarta pung pendut dati mdep-mdep pengamun-amun yoh Sampai jumpa.
medali lir dandit wileting kota muncar nyomang undonidi benjang sangat jimit jilat dinyong ngendali wawas wah sopo oh tidio kolo tenung siung brojo siung brojo iya arep ngopo bakal gawe wirange moro Pandhawa wirange Pandhawa tegese apa timen Pandhawa ilang ilmune ilang kautamane timen wong Pandhawa do seneng kelawan bondo dunya tak telu aning amarta tegawe subya subya mulya mulya ana pasar ana tontonan ana biskop ana terminal lan bandara sapunggalan timen padha suwe sinuwe dolanan ing bandara dolanan ing pasar ora kelingan karo wektu ngibadah wektu sembahyang lan sapunggalan tak telu karo kesenengan bondo dunya tak telu kelawan gebayaring dunya mikir Werkudara Pandhawa kudu kalut kelawan Dejo Kala tenung siung brojo urik-urik tangkamu sama nih
tua. Penar ora jama-jama terus kemar. Enggon, Yung. Waton mriki ning gayu. Lho pae dae apa ana wong ngomong apa ndonga-ndonga kabeh lak takdir wis ana sing gawe utawa ana sing ngatur Gusti kang murping jagat iku donga diijabah orane kenang apa wong kon padha ndonga iku sebagai pralambang aku lawan panjenengan ning donya iku kawulane pangeran. Oh ya ngono. Nggih. Diijabah orane gumantung pangeran. Sing penting aku lawan panjenengan kenang apa kon padha nyuwun karo pangeran iku minangka pralambang simbolisasi dijabah. Alhamdulillah ora yo mesti ni Gusti Allah maringi sing luwih apik ketimbang kang disuwun kelawan umate. Kaya ngono nggih. Sing digayu ayo nyuwun dutung marang kurban Gusti murbing jagat Allah Subhanahu wa taala. Kula rika besar bobot semajilan Ibu Sri lan masyarakat Glempang Pasiran Dipales Kuban ingkang nanggap ingkang ditanggap kape para rawuh ingkang sami nyaksani mugi-mugi kaberkahan dunia lan akhirat, mulia dunia lan akhirat. Allahumma, Allahumma, sarang-sarang nyunyun marang purbani Gusti murbeng jagat doro kulo merku doro. Sesuun marang purbani Gusti murbeng jagat semarang akan Allahumma salli ala Muhammad.